Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali denganku Mbak Eka di channel Keluarga Musik Pemalas pemirsa. Sumpah aku guys. Apa resik amen dirusoi anakku wae. Aku pengen golek hiburan guys, sampe ndelok wedhus. Hiburane wedhus. Aku pasti gak niat gak konten lho pemirsa bareng golek es teh. Aku sumpah rasane aku ngono. Ya namanya juga manusia, meskipun konten kreator juga manusia biasa yang duwe masalah, yo pernah beda pendapat karo bojo tapi gak tukaran lho yo. Wis biasa. Ayo kadang oleh sumpek guys. Cara pen dolan niku yo. Wingi yo bar dolan. Yo dolan ora masalah udah mertuaku wis kaya wong tuaku dhewe guys. Wong cedhake wong mertua mertua. Kan yo duwe kesibukan dhewe-dhewe. Gimana kan yo ide sepintas nggo jalengan konten tak jalan-jalan guys, cucu nomah cimi-cimiu ini sing duwe wedhus nang ndi iki, sing duwe wedhus nang ndi guys, kalau mbae nang kono guys. Guys Dene ikut ibu. Lah iya iso naik Mbik deh. Mbik mana? 1 apa 2 mbik 2 2 aja guys. Iya mbik nang kono ti. Wedhus sing duwe pesen iki mulai guys. Mbok iki kok urung ditraktor anu sing duwe sawah guys. Kau segawe. Dek sing kono segawe. Wong nyawa iki yo modal pemirsa. Sak nyawa iki modal dan modal iki ditentukan oleh musim. Nek hasil gak dipangan tikus, gak dipangan anu yo berhasil. Mulane kuwi kebiasaane iki para petani iki duwe. Kadang kalau iki yo modal yo ana sing mekbang, ana sing kelompok tani ngono kuwi guys. Ora gampang pemirsa. Ki mbah wedhuse sing duwe mbah ning ndi? Diselang guys. Ikuti. Ini. Turun gak? Iso gak? Wong kene iki angen wedhus aku sok mben yo nek wis gak ada tanggungan teman-teman ya penyelengi wedhus guys. Cedak kok mbae nang kono. Oh. Wedhuse ya tuh ya. Ojo guys jalan-jalan guys. Ajak jalan-jalan. Nonggone ya nonggo guys, cuma kan orang bendine wong iki tengok-tengok. Bakal wedhus guys aku yo sungkan. Ora tak syuting. Mbek jujur niki dolanku ngene iki guys. Dolan nang kono iki ono MBG sungkan. Wong-wong kono do nang kerja nang MBG-nan pemirsa. Ya ora kabeh sih sebenarnya. Gluduk iki. Ndelok iku. Pitekku njaluk mangan guys. Nang omah iki macak piye guys nang mayu ngene iki. Nang omah nggo brasan yo diguyu tanggane. Macak ki wis ngene iki. Lah apa lah di anu. Iki aku njupuk bibit kanggo ibuku Jepon guys. Alhamdulillah. Aku nggawa bibit telu sing urip mau iki. Dan aku dikandani makni yo dikai saran karo ibuku dikei banyu cucian beras. Tapi aku ndelok nang online yo, berita online yo, ora berita online, informasi online yo. Kuwi asine memang apik nggo tanaman. Asine kuwi sak pengen ngonten nang kono guys, ono bakul apa? Blantik wedhus sungkan aku. Ya nek wong gelem dikonten. Nah, nek iki kembang kertas guys, aku njaluk dulurku kene. Wis sebar ngene kok urip kok.
Ini wingi tak panen pemirsa, dan ini jenisnya jenis tomat cherry. Ini wis mulai mateng. Terus nek kanggo apa jenenge? Cuaca yo. Nek kanggo ning daerah Blora iki kan yo panas. Terus tanahnya tanah kapur ya Blora ya, termasuk Blora ya, termasuk Cepu lah, Cepu masih Blora Jawa Tengah. Kuwi memang tomat cocok, cabai cocok. Kalau untuk kol wortel iki ora cocok, guys. Nong timun panas sithik edu mati yo. Timun itu kan yo butuh apa namanya? Butuh sing daerah sing seger-seger adem-adem. Iki cabai iki mbah cabai apa aku lali, soalnya aku yo pernah icir cabai pernah beli cabai merah ambek cabai jembling pemirsa. Iki sawi putih terus pernah tak ambil, yo pernah tak tumis barang. Nek sawi iki sawi sing iki kok rada urip, cuma nek cara monone pegunungane tenan daerah dingin yo malah apik guys, jadine kok sing didol-dol nang sarangan pegunungan ngono guys. Kita nek sore tak sirami guys, wis musim kemarau ya pemirsa. Iki ono krokot. Nek esok terakhir tak kasih air cucian beras pemirsa. Iki ono sawi ijo juga, ada sawi caisim juga, ada bunga gembong. Nek zaman kecilku wong aku ki termasuk generasi milenial ya pemirsa. Belum mengenal gadget wis tuwek iki. Iki mbiyen tak gecek dadi apa jenenge kutek alami guys. Dek cilikku iku mbiyen penekan engklek. Gak kok cah jaman saiki wis poste wis ceklan HP Android misan. Aku lho guys mulai nyekel HP Android iku wis duwe anak siji ya. BlackBerry bekas. Zaman biyen iku. Aku termasuk transisi pemirsa. Generasi sing mulai nyekel apa media Android. Iki bunga telang guys. Iki aku ya picirna sesuk. Gue saiki berapa sekilone? Soalnya aku ya pernah takok nang merah kuwi wis mulai. Yo biyen sih 90.000 per kilo, tapi kondisi garing loh yo. Kembang telang iku untuk obat herbal guys, bisa diseduh. Teh iku mengobati berbagai macam penyakit. Serai iku yo obat nggo ngangkatno awak, obat herbal. Terus sosor bebek iku anu lho pemirsa, sebagai penyembuh luka yang alami. Zaman biyen yo simbahku nek panas kuwi aku digecekno iki. Justru malah alami. Zaman cilikku urung begitu familiar pemirsa, kompres demam instan ini urung familiar. Urung bar guys. Zaman biyen kuwi sosor bebek kuwi alah cah saiki ndak yo ngerti nek gak buka apa HP fungsi sosor bebek. Walah, daun kelor fungsine. Aku ya bersyukur lah. Setidaknya pernah ngalami jenenge masa-masa tanpa gadget. Saya beruntung Mas Alek kelas 1 mulai tak kei HP. Apa nih zamane Mas Alek kelas 1 itu sak zamane Covid guys. Covid awal sekali. Covid TK besar ding. Metu awang-awangan mendung gludak-gluduk. Yo nek nang dolan nang merah ae ora ngarang ngentekno bensin. Sak hemat-hemate nek dolan nang merah iki ora ngarang sampai ngentekno sak liter, guys. Oh iya aku lali. Lah lidah buaya aku yo manfaate ya akeh, guys. Kanggo kesehatan.
nggo nebalno rambut, mencegah rambut bercabang. Perengganku yang ini iki, guys. Kok masih sik jagongan karo golek wedhus. Nek sini itu memakai wedhus gibas. Gak kambing Jawa ngono kuwi gak, guys. Wedhus gibas kan apa doyan suket. Nek wedhus Jawa kan mesti turut-turut ramban. Mungkin iki dua wangen. Cara menene luweh nilainya luwih ekonomis nganu pemirsa. Wedhus gibas. Wedhus gibas ki termasuk wis sak marga karo domba lah cara menene nek bahasa Indonesiane sak ngerti ku lho ya. Ora kok domba nang luar negeri gak, dombane domba. Nyati. Ada main. Aku tak ambek beresi mainan anakku. Guys, gimana ya guys ya, ndelok hiburanku yang ngene iki. Dolanku ya nek pas ana wong angon wedhus niku ya melok nimbrung, guys. Aku nek dolan ado-ado dolan nggih pemirsa. Wong kene iki rata-rata do kerja ning kantor MBG, guys. SPPG piro lah aku gak paham. Wong kene iki do mergawe. Ana sing komen mbok dolan, Mbak. Yo, dolan iki yo ora bendino wong kene iki tak dolani do kerja kabeh iki. Ketok aku sing pengangguran dhewe. Ngono guys yo. Ya terima kasih memberikan saran tapi yo aja mbok dolan bendino ae aku. Wong kene iki do kerja, guys. Nek ora nang pabrik rokok yo ning MBG-nan nek kerja. Lan ngono ku yo seleksi-seleksian. Kene toto kene dulurku yo ana sing bagian cuci piring. Sing kono ki ana sing bagian packing, ana sing bagian anu wis mlaku, guys. Ketoke pokoke daerah Cepu sekitare. Wingi aku takok ana sing TK Cepu ya aku ora apal yo. Yo ana sing daerah kene yo untuk bagian saka MBG Ngloram yo ono. Sekolah kene ya termasuk anakku barang, guys. Aku gak paham. Mergo gak kerja ning MBG-nan aku. Ya pemirsa ya ngene iki mang kegiatanku di sore hari ambek ambek delok wedhus. Sore hari wong-wongku yo ngene iki, guys, sing gak kerja ning MBG-nan, sing gak kerja nang pabrik rokok. Iki pabrik rokok nek kene iki nang Padangan Bojonegoro kok ada Padangan. Nek Bojonegoro ngono, guys. Kayak terus nek nang Jepon kuwi daerah Desa Tempel kono, pabrik rokok Sampurna, PT Sampurna. Dulurku yo ono seneng kono, tapi nek kene kan cedhake kan ngetan. Aku mau dolan yo ngene iki, guys. Wis tak ceritani mang bahwa wong-wong Kapuan iki gak ono sing nganggur tengok-tengok jagongan mbek petan iki ra ono, gak seperti zaman dulu. Wonge do kerja kabeh yo ono nek sing sanom yo merantau, terus nek sing wis setengah tua yo kerja ning MBG-nan. Dadi nek iki gak ono sing nganggur. Nek gak nesaon nek gak ono kerja ning pasar. Aku mbok dolan iki tak dolan iki ra ono, guys. Yang aku main kemana iki wis semua pada kerja. Ya cuma aku sing prenggane ngomong tok. Ya insyaallah lah nanti pengen investasi. Penglarisku muni, guys. Baiknya penglarisnya apa tekek, guys, tokek lho. Jari cocok kek, Bu, kek. Nek tekek. Ya misalnya gimana kegiatanku sehari-hari sesederhananya aku hidup di desa ya seperti ini, pemirsa ya. Mohon maaf jika ada tutur kataku, ada yang mungkin tidak suka atau suka dengan kontenku. Ya terima kasih sudah pernah menonton kontenku. Semoga rezekinya lancar ya. Terima kasih. Jolali like, comment, subscribe, keluarga muskap anak lebih dengan sepersangat. Tetap semangat dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.